ngomongke aku Joko Sini. Joko Sri Asih. Kok mapan ijen ana teng alas lagi ngopo? Kula rampung ngumbahi niki wau ajeng ramban. Ngumbahi. Rampung ngumbahi kowe arep ramban. Leres. Sik. Monggo alas iki alas kang gedhe. Alas dung liwang-liwung akeh kewan kang galak. Yen to pancen kowe iki arep ngumbahi utawa ramban, iki aja ijen. Golek kanca. Yen kanca-kancamu kae kok jak ora gelem, mbok yo bojomu kon ngeterke kelawan kowe lamun ana bebaya kang bakal nempuk kelawan kowe, iki ana sing mitulungi. Jenengan iki pripun kok malah bojo? Ya kula niki dereng duweni bojo. Mboten sing prawan. Dadi semene gedene iki seragam. Nggih. Isi prawan. Saestu. Durung duwe bojo kok. Dereng. Ya gede anu sing gede pangapramu dene umpama kelati tembungku lawan iki. Mung wae ngene. Yen aku nyawang kelawan kahananmu wis remaja putri, pantes lamun to kowe iki wis kawengku dening priya. Apa ya pancen durung ana salah suwijining priya sing bisa nyocoki kelawan rasamu satemah besok bisa urip bebarengan kelawan kowe ngono kok. Panjenipun dereng enten kok. Ngene. Upama iki ana bocah lanang sing seneng karo kowe kira-kira tresnane kok tampa apa ora? Lah, bocah lanang mau sinten? Nggih. Bocah lanang sing seneng karo kowe aku dhewe sih. Aku seneng karo kowe. Lho, nggih mboten. Sih. Lu bareng tak tembung nek aku seneng. Lu kok malah melayu tanpa koyan. Sih. Lho. Mandek mangu. Nggonmu mlaku tanganku ngawe-awe kelawan aku. Enteni aku sih, enteni. Panjenengan menika ampun ngendika ingkang kados ngaten. Lah kok ora piye? Jajal. Adimu Sri Asih kuwi ra wis perawan gedhe. Nggih. Saben-saben arep dikarepno karo cah lanang. Iki pepalange kowe. Nggih. Terus sing mbok arepno piye? Ngeten lho. Inapa saben dikarepke wong lanang Asih niki kula boten entuk. Awit adikku mung siji. Boten saged ae wong lanang niku saged ngepek bojo kalian adik kula. Boten namung menika. Kula menika sampun nganakaken sayembara tanding. Isinipun sayembara tanding. Sinten ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengene wasiake. Pututanipun adik kula Sri Asih. Dadi kowe nganakno sayembara. Nggih. Sapa bocah lanang Nggih. sing bisa nyempal bau kiwa lan bau tengenmu? Yaiku sing duwe bojo Sri Asih. Nggih, Bapak. Iki ra nek ana bocah lanang sing bisa ngalahno karo kowe. Lah nek ora, apa adimu kelakon dadi prawan kasep? Bapak, yen wonten sak kiwa tengenipun Paduka Toya, niku pun ngertos sinten wasiake. Nanging sayembara kalawak sinten kemawon. Tur maneh kok. Langit menika ora dhuwur. Iya, Sak dhuwur-dhuwure langit tasih wonten langit melih. bener. Etan menika adepe. Sak etan nggih enten wetan pun melih.
boten bentenipun tiyang jaduk. Yen pancen cepak jodhonipun adi kula Sriase, mangkinipun wonten pawongan ingkang saged ngalahaken kula. Muga-muga ucapmu dipirengno Gusti sing larang. Kowe iki mlayu ora nyawang-nyawang iki. Karo wasake kebangetan kok, Bu. Loh, lah kok malah nyalahke aku? Ya ngono lho wae ning kene kok. Ngeten iki lho, Bapak. Kowe wis mau aku ki lungguh kene karo Bapak. Kowe iki sing ora nyawang. Anane aku ora nyawang iki mergo aku wedi Kakang, aku iki gugup. Kowe wedi, kowe gugup, kowe wedi karo sapa? Lho aku mau digodho sak lanang Kakang. Lho, kowe iki digodho karo bocah lanang. Lho, kowe iki adine wasiake kok digodho karo wong lanang kok wedi. Digodho sak lanang aku iki mau Kakang. Wedi apake? Aku? Iya. Oh. Pipiku iki lho Kakang, aku dijiwet pipiku sing tengen iki. Pipimu sing tengen iki dijiwet karo bocah lanang mau. Kurang ajar. Iya. Kudune ngono ki dibales. Mergo kowe iki adine wasiake. Pipi tengen kok dijiwet. Kurang ajar. Ngono kuwi bocah lanang mau tak kandhani Kakang. Yen aku kuwi duwe sedulur jenenge Wasiate. Wonge cempiling mara tangan. Lah. Lho, masa kurang ajar ya Kakang. Kurang ajar e. Gendeng pipi tanganku sing dijiwet Eh? tak wales. Lho iya. Tak wales pipi kiwane cah lanang mau tak jiwet. Bener. Pripun? Dadi pipimu sing tengen dijiwet cah lanang. Nggih. Saka jengkelmu kowe males. Pipine bocah lanang sisih iki wae mbok jiwet. Kula wales Bapak. Yo kurang ajar malah. Kudune Kuwi aja males jiwet. Ya pripun? Bocah lanang rangkul ambung. Ngeten iki lho sampeyan ajar-ajar lho. Kudune yo ora ngono kuwi. Ngono Kakang. Pakno watu gedene sak keman lho. Woprokno pipine sakiwa. Lho, layak kok saya kurang ajar Kakang. Ndak kurang ajar. Lho, barang bar ini lho, lah kok ganti bokongku dijiwet. Nganti bokongmu iki dijiwet. Lha iki kurang ajar tenan. Bocah lanang iku wani jiwet karo bokongmu. Kudu dibales meneh. Rasa kuwatir. Oh iya. Aku iki sedulurmu, aku wis pinter aku Wah, ora nakal. pinter. Gandeng bokongku dijiwet. Tak wales. Mbok bales. Bokonge ngarep cah lanang mau tak jiwet sisan. Dadi bokongmu dijiwet cah lanang. Nggih, Bokong. Saka mangkelmu kowe males ngarepe bokong sing mbok jiwet. Nggih, Bokong. Yo malah saya terunyak bocahe. Napa nggih? Kuwi ku ben ora males bocahe gledakno keloni. Ngene iki lho. Iki lho malah kurang ajar meneh. Kudune iki ora dijiwet ngarepe bokong sih. Pakno kayu gedene sak lengenan. Ngarepe bokong iki kuwentung karo kayu. Misal berbeda. Ya kurang ajar apa lho Kakang? Bisa usulanku lho. Wis mikir. Iki sing kurang ajar. Ayo. Ojo kesusu. Lho niki kok cetha kok. Iya cetha ya cetha. Yo yen ora. Kowe dak kuwirangan. Saking mangkel awake ngono iki. Baca sesene. Kowe wani kudu adu. Anakan boyo iki. Tak takonane yen pancen iki sing ganggu karo adimu. Nggih. Ora cukup kowe aku tak melu gebuki. Ngoten. Monggo. Napa sampeyan tiyang tiga sing ganggu kali anak kula? Boten. Jiwiti pipine anak kula. Boten. Nyuwati bokonge anak kula. Ora ngono kok. Wah, bras. Lho kok malah melile? Lho ora salah kok. Sing ngerti ki sapa? Nggih. Lah sampeyan niku sinten? Nggih. Dipun wanuaken. Kula Indra Baskara. Adipati pangkat. Salukantara Kadipaten kula. Cetane Dipati Salukantara. Leres Indra
Baskara. Lah sampean Kula kadangipun Hendra Lelono ugi pepangkat bupati. bupati pundi? Saloka Jenang. Lah sampean Hendra Asmara Ratsumas. mlebet wonten rompok kula mriki. Kagungan kersa menapa panjenengan ketiga menika? Badhe kepanggih kalian sesepuh wonten ing padepokan mriki ingkang nami Resi Kramat Gantung. Pun nate ngertos? Dereng. Nggih, kula niki ingkang nami Kramat Gantung. Panjenengan Bapak Resi Kramat Gantung. Ora sasar. Lho kok mawon. Bapak dawah kaleresan estunipun kula kepinsang kepanggih lan panjenengan. Menawi sampun kepanggih Sepisan nyocokaken kabar menapa kepara leres panjenengan kagungan putra bijilipun putri naminipun Sri Asih. Sri Asih. Sri Asih niku lho anak sampeyan. Sri Asih niku mboten anak kula. Lho kok sakit? Kejalek. Kok kabar iki kok sumebar. Sri Asih niku saking Toyarum. Nggih, Larenipun Bapak Kramat Gantung. mboten anak kula. Lho, piye to? Ya bali. Apa kok sarang surut? Bali wae. Lah nyatane jane jare-jare pripun? Resi Kramat Gantung ya ora duwe anak Sri Asih. Bener ora duwe anak jane. Wah, kabar. Wah, Sri Asih niku mboten anak kula. Panjenengan anakipun sinten? Neng anake bojo kula. Rasane mawon niku tegese anak sampean. Lho. Rak setugelan. Anak kula setugel, anake bojo kula setugel. Boten ngoten. Lah nggih. Nggih putrane mboke, putrane bapake. Rak dados kalih. Pun wong pahane angel sampean. Sopo iki angel? Setane niki anake mboke. Lah jenenge sing setor Patria. Kaune kula niku guyon elek-elek kali mboke. Elek pripun? Lele-lean ngoten ah, jengene wong lanang kali wong wedok ngoten kok. Uncang-uncangan kathok ngoten niku. Nggih. Sampean kok lucu kok. Lucu dagelan. Sik. Lan dugane kok nggih anake sampean. Iki anak kula lanang. Wah, si yakin. Layak ora diduga. Sing ngomong kene ora aku. Menawi ngertos Sri Asih anak kula saking kersa panjenengan. Kok mawon? Tebih saking Kadipaten Salukantara. Dene sampun kepanggih panjenengan lan ingkang putra Sri Asih mila Sri Asih badhe kula lamar. Lamar anak. Lho niki lap sapi kok. Sing kok suwe kok diobong sampean iki. Wis omahe sampean diobong mawon. Lho bener. Lho makane arep sampean buang. Kae organ kaya lap sapi. Ngeten iki pun ngeten iki pun bukan ajar. Kurang ajar ya suwe diobong sampean iki malah. Bupati iki ora sugih ning mlebu. Lho nggih. Omahe wong diobong. Sampeyan ngerti ta mriki? Tegese omahe sampean tak obong resik. Mengke tak wangun susun 17. Sing dhuwur asih kaya manuk. Sampeyan iki aja dhuwur sing dhuwur. Sampeyan iki ngomong sing dhuwur. Aja dhuwur teko. Aja dhuwur sampeyan iki malah Matur nuwun. Menawi panjenengan ketiga lamar anak kula Sri Asih. nggih. Nggih leres Sri Asih niku anak kula. Nek ingkang mangsuli penglamar panjenengan boten kula. Lho, lajeng sinten? Sederekipun Sri Asih nggih anak kula lanang wasiat. Balik kok. Ya le, mangsuli le. Nggih, bolak-balik kok ketak-ketek kok mangsuli mutiar cah dugal. Milah kowe. Milah kowe. Pape, wasiake kula. Kanjeng Adipati Sakatenipun. Panjenengan menika badhe nglamar adik kula Sri Asih. Ya.
napa saderenge panjenengan menika minggah wonten ing toya arum wonten ing glampung prapatan niku wonten tulisanipun wonten watu wonten kayu baik aku ngerti sampeyan maca maca apa tulisane open house cekap bumi desa Sereng lho wonten niku sangan jape ana panah nah pemulung dilarang masuk mboten niku sandinge mleh kowe aku ora mau 11 kok kowe ora maca pancen buta huruf urusanipun adon-adon tanding wasiaking sayembara ingkang anaken kula sinten ingkang saged nyempal bau kiwane wasiaking pututanipun adi kula Riase saya bener ora nggih cetane sing iso ngalahke kowe nggih tujuane adik kula pripun lha iki nek kelakon aku tanding karo calon ipeku yo tak sempal kiwir-kiwir pun kesake tapi piye pe mboten napa-napa sedaya kala sampun kula niati panjenengan sagah napa mboten sagah yen panjenengan sagah monggo panjenengan rantos wonten ing Blabar Waja Keneng Kawang ngono ya wis sesuai ayo Masih akeh wis mbok niati mbok kajati nggih aja duwe rasa mangu-mangu mboten Bapak sedaya kala kangge adi kula Siasi monggo lha niki kok asmanipun sinten wiking saking nami kula Joko Sindu kula menika bocah kliyang kabur kanginan Joko Sindu bocah kliyang kabur kanginan boten papan boten dungo leres ngaten boten kayang boten Joko lha kersa mlebet wonten ing rombok kula kagungan kersa menawa kula kepengin pinanggih kalih tiyang sepuhipun Siasi nggih kula niki panjenengan nggih kaleresan menawi ngaten kula badhe matur menawi kula badhe nglamar kalian Siasi nglamar anak kula Siasi nggih bejo bejane tiyang sepuh menawi gadah anak wedok wonten ingkang ngersakaken nek sinaosa Siasi anak kula ingkang wajib mangculi boten kula neng anak kula lanang wasiatu ngaten nggih wasiate nggih iki lho wangsuli penglamare Joko Sindu nggih wasiake Joko Sindu Joko Sindu bener kowe seneng kelawan adiku Siasi yo aku seneng lawan Siasi nanging kowe kudu saguh mupu sayembara jur kakang Wasiaking duwe sayembara tanding Wasiaking sapa kang bisa nyempal bau kiwane Wasiaking urutane adi kula Siasi yen ngono aku sing bakal mupu sayembarane kakang Wasiaking saguh mupu yen ngono rantinon ana ing Blabar Waja Keneng Kawang yo tak randur papan kono kan Bopo nyuwun pamit nggih nggih wasiake nggih mumpung durung yen kowe wedi aja wani-wani yen kowe wani aja wedi-wedi aja duwe rasa pedhang nggih niki sampun kula niati babar pisan kula boten wedi kabeh kula mau kangge adi kula sinten ingkang dados bojone adi kula menika saged ngayomi lan ngayomi sak utuhipun adi kula Siasi nggih yen ngaten kula nyuwun pamit iya iya Kakang Wasiaking sampeyan yen tanding karo Adi Pati
telu. Ngano menang. Karo Adipati telu bodane menang. Cocok. Sampeyan sing banget tak tresnani. Yen to sampeyan tanding karo sing jenenge Joko Sindu mau, sampeyan kok tak dongakno. Sampun Bapak. Ora apa-apa sih. Kok dongano dhewe ora apa-apa. Pangestu pripun? Iya. Tonton. Ayo do ditonton. Ayo.